kerja bareng rahayu bareng. Ing Sabtu esok, Farah lan kanca-kanca ajeng ngerjakke tugas fisika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya malbu. Monggo disambut. Ya Allah, Far, repot-repot. Matur nuwun ya. Ndak, gini Far. Ki awakmu sudah mudeng rong materine. Alhamdulillah, insyaallah awakku wis apal mudeng ya. Soalnya wis wis ndelok tutorial YouTube. Aku tuh mudeng no. Awakmu mah turut ta. Lah iki sing lanang lho ning ndi iki? Halah, senengane gampang ketok. Telat mesti teko ning Biasa. Lah, cah iki PC panjang umur tenan. Woi, mari ndi awakmu? Awakmu ning ndi? Apa sik kok parah metu? Sik ya. Awakmu gerek lurus sik. Oh ya, sik kok dideloki. Iki dalane ning ndi iki? Iki lur. Perlu ki panas sih. Suwi mesti. Teh dikit mau ora teko-teko. Wis cepet deh modulku ngendeng ber. Ya, malbu cepet ya malbu. Wis tadi sing main. Assalamualaikum. Salam. Kita mau jual masker. Kita ngandalin buangi. Orang malah dolanan HP wae. Sik dalane meber. Ki men rambut sapa ki? Rambut derek wae. Rambutku, kan lu sing ono rambut. Lewang. Sik, bubar. Skip mau iki main game terus kok. Lu nangis. Wis yo. Geber kok malah nimbrung. Yo ngapurane ngomong awake dhewe hilang. Ya wis ya udah dikerjake bintang balik. Ayo. Bebarengan konco-konco sing lagi seneng ngakoni dolanan njaba sayang bulan pagawe koyo rino bulan nek sing gawe au Iki laporane wis ber baru. Alhamdulillah sebaiki. Wis bar kafe to? Ya wis ya balik. Dhewe bikin presentasi to sesuk. Oke, so prestasi ya. Alhamdulillah. Kabeh. Alhamdulillah balik. Yo balik. Rane ya Pak nek ngrewoti awakmu. Ya ora apa-apa, sesuk dolane ya. Matur suwun ya, Kon. Ya, Mas. Hati-hati ya, Dek. Ayo, balik. Simpulannya yaiku nalika kerja kelompok awake dhewe iku padha tulung tinulung supaya gawean cepet rampung. Aja mung gawe susah marang kanca-kanca. Sekian matur suwun. Iki lur. Perlu ki panas sih. Awakmu ning ndi? Kerja kelompok wis rong. Wis. Aku yo kok. Dewe padha tulung tinulung. Yo balik. Rane ya Pak nek ngrewoti awakmu. Ya.